Nah, pemirsa ini sudah matang toh pemirsa, sudah matang. Sudah matang. Selamat sore, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi. Pokoknya tak cuci bersih terus tak kerok pemirsa, jadi wis lumayan putih. Tan, Ren Dok. Itu kan Tani masa terminil dhewe. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi di malam hari ini. Jadi mau ngobrol bio gitu lucu nih. Dalam ilmu fisika, angin yang bergerak ini hujannya tidak jadi. Aku mengkane bude Mbak Repa nek mancing nganggo ilmu arah angin. Sing Repa nyawuri. Pantesan saking ilmune mbok terapkan ora tau untuk iwak. Iwak itu mlayu kabeh. Enak pembahasan itu lucu. Rene nduk Tan. Tandanya kita jane gimana ben awet pokoknya dikukus dikai sedikit garam karo pandan jadi ambune wangi banget. Ini lo duduk kene lho Tan duduk rene duduk kene lah apa misal nah apa ya ibu ini kene lah ya tidak apa ya aduh iya wes tak telepon maksa nang cukup lontongnya Dok. Iku gak lho. Gak. Kok ning gone Majah ngetro duit klopo engko karo Majah dicipi. Ini macam wae. Wes bengi Dok Ibu gak usah maaf kok. Aku wis kuning tak ibu. Ora apa-apa. Dan ini kan mulai aku mak bengi aku, mak jam 7:30. Mulai tenanan ketemu kurang sampai kutuk. Aku dulu itu udah apa ya? Dulu apa? Baca sih kak. Apa itu tuh? Mbak Enda tuh kuat. Mbak Enda tuh mak. Apa Dok? Landang. Apa Dok? Oke Dok. Ora aku ra titip lontong kok. Gawa mantar kok mantare ning jaba. Andene kan ben ketak ulah. Mila nek mantare ning jaba dan dinggo. Nah, sik pemirsa ya. Sik sebentar ya. Amin. Ben Intan ben ketak. Nah, wis. Duh kok njupuk kudune? Apa? Kok njupuk kudune kae jenak? Gak usah tinggu. Loh, kenapa? Dikai bahan. Wis mateng. Waduh panas lho. Kayak bahan. Iya kok ning tinggu awan mang ya wis. Tak kayak bayi ya. Iya. Apa nih? Jenenge moto kebo. Oh, dadak piye cara tepau? Bintang meneng dia Dek Sogaro. Aku mau main apa jeruk di situ. Bu, Iya. main apa di situ? Iya. Oh, ini
pemirsa loh. Iku lho mainan apa nang? Jadi Bu. Bu. Apa? Mainan apa di situ? Iya. Nah, ini pemirsa loh. Iki sing kene. Apa iki jenenge? HP. Ora HP. Wes. Mau ndawek piye carane? Yo diparut mau. Tupo. Iya. Engko maca. Maca Kok dikasih panas? lagi lantas mau. Lah iya. Tulung gak ana sampah, Dok. Lah yo. Duh, panas panas guys. Bayi diaturi sik ki lho. Ngendi wae? Mbah monggo ngono Lah iya pinangan. ngendi kok? Ning guri nggone bunda. Wala semuke sok koyo ngene pemirsa, apa ki ape udan ya pemirsa ya. Kowe entar tapi cek tangane kelet kelet pemirsa. Terus Kurang adem nek rontok adem gak itu mari cek panus. Oh, ngene pemirsa. Sret. apa kowe? Jongak. Lungguh blekenek. Jongak. Oh, wes pemirsa. Oh. Oh, terus di aura-aura kelopo. Ini akan bikin pemirsa. Macam tak parut nenek. Suasana malam di rumah Majah. Oke, enek Pak Silo. Dok, tolong bayi, Dok. Apa? Bayi kon pinarak kono lho. Kok kon menarak iki ne? Iya. Iya, Sek. Mbak, aku lewat tapi kalau bagi. Iya, Amit, Bunda. Yes. Oke. Nanti. Ya sak rono ae aku. Oke, tak rono. Oke, jus tak rono. Ya Intan itu apa? Ayo, Apa seneng itu? Monggo bayi Amit yang sewu. Intan. Kaki bayi cekot-cekot pemirsa. Jadi Ini makan aku tan sini tan. moto kebu bayi. Apa nduk kolam nek kaya ngono lho nduk Tan. Sabar ta. Basis kok. Basis kenapa? Apa-apa belum 5 menit lagi. Apa-apa nek tak lapane tak lapane. Awama bariklana fima rosakana wakina dabanan amin. Wes dan Apa tan? nanti Mam. Enaknya nih kita. Enak. Motor sapi seneng. Dek taruh meja dek Tan tolong dek. Nah gitu dek. Taruh sini dek Tan. Intan taruh meja. Bayi ngenal dek. Nah. Kok sapi piro kowe? Aku urung pada lorong mangan, mbok takoki. Sabar Bu, sabar. Maaf pemirsa, maaf. Sabar ojo muring-muring nduk. Mbok takok. Engko nek gak gawe konten, mbok takoki Ibu nggih konten apa, Bu? Engko dijak nggih konten emosi. Ibu yo bingung lah. Ojo gampang emosi yo. Ojo Mosok bayi takok ya gak Mosok winto. bayi tanya gak boleh. Mbok kon takok sapa aku tak takoki. Ayo, mbok kon takok sapa? Yo wis Ibu tak melok ya. Rasane boleh. piye ya? Enggak. Nang mana tak seneng. Nggih, kula tak metu kok ngisor cendela kene, Bu. Ngene lho. Iso poratan. Awake cilik rek. Cilik napa kula nek cilik ya? Awas. Sik tak muncul kok kene megake mepet, Bu. Heeh. Sik. Oh, salah itu kowe. Aduh, sik kok meso. Sik, metu kok ngisor meja. Heeh. Sik, bismillahirrahmanirrahim. Kasih pirekno. Pun. Nah, ini. Betul napa-napa. Heeh. Ngeten lho. Lah wis kena. Bayi kakek limat kawasan. Kakeke tang-tang nanti. Hmm. Salah.
Aku kok mahnya Jadi ngelintan. nek tisu Bayi. Kan kita. Ini rada tahan ini. Kan gak blok ngisap. Ibu ganti. Ibu sing jus. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, Enak Bu. enak ya. Apa ya? Mata kebul ya? Mata kebul. Tak gunung karang. Mata kebul yo. Lah yo. Mbak. Mbak cerita karo Mbak Repa, nek mancing nganggo ilmu kimia apa ilmu fisika mesti arah mata angin lho. Lah nganggo ilmu yo ora tau entuk iwak jenenge nyek yo. Mana? Ngelintan. Enak. Ngelintan. Bayi tak terlalu plek mesang. Lo ngirit. Tadi ngatain Mak Jah ya. Mak Jah penane. Dimang karo Sela. Wong gedang ini gedang rojo Bayi makane ilmu. Lah ya. Tuh kan anak. Misalnya. Engko tesih enten gedang. Seneng aku kae. Nggih saiki niku kalau salah kulkas. Dalu mah enak itu. Dalu. Ini tuh jenis gedang dalu. Enggak. Enak ya, Dok. Sesuk gak enak ya, Dok ya? Nggih, Dok. Alan-alan, Dok. Satu-satu, carane satu-satu. Mati yang bener jaluk ngene iki. Pantesan dek. Aku agak rezeki ya. Mungkin nek motor kebur apa tek tumbas Tahu iki cenil. Lho dino ketok aku. Iya pelan-pelan memang pelan-pelan. Ibu nangger wis. Oh, iya beres, Bu. Nah, enak banget to masalah mah. Kita senengane motor kebun. Bayi monggo Bayi. kula mengke tak anu dhewe ae. Monggo Iki tak ya. segoro gede. Ya Ngeten lho, Bu. Alhamdulillah matur nuwun. Wis muga ya sing urung makan malam ayo nang padha makan malam ini bayi makan moto kebun. Enake ra karuan. Ayo wanita seneng ya. Bayar ini. Enak kan Musa. Bayar. Pelan-pelan. Bahannya ya gampang ya. Bayarnya ya marut terus dalamnya dicemplungi Kasih pisang. sedikit garam. Iki apa cangkeme iki? Garam kali gula. Gulanya dia sesuai selera nih pemirsa. Terus diulet-ulet. Katanya, aku nek ndelok ning gone YouTube napa anu ngoten niku, ben lebih jos dikasih agar-agar sing tanpa warna, agar-agar blend, tapi tadi tidak tak kasih agar-agar sama sekali pemirsa. Kasih sudah bersih. Ngeten tok. Terus paringi 1 sendok tepung kanji. Sak sendok mawon, mumpun. Terus tak campur terus wonten Mak Jah dibungkusi kalih. Monggo nek pemirsa Mak Jah. pengen darene bengi-bengi iki. Cek Minum. Ayo temane Mak Jah. Enak, masa tak makan korong. Mumpun, bakso magrib kula. Lewat sini. Dia mah aku liwat cendilo. Liwat cendilo liwat ngisor kene. Pening di le, pengen ngopi lah le. Melak Bos. bas. Melak bos, pokoknya ya. Kadang Bu, nek cah lanang iki nek yamine ngopi yo gak kabeh tan, kadang yo nek sing senenge mancing, nek ku sing senenge opo kan mari kan setiap hari kan kadang dia lewat ngene. Ayo bos. Peneng dia, peneng ngopi, dadi iki dalam imajinasi lagi pokoknya iki nek cowoke mesti ngopi ngono intane. Nah, ngopi tak. Cah loro mana ndi? Mak Emi to mriki kali Bunda kali Salwa. Ki lho nduk mata kebo lan kok saiki aku nggih permami damel mi paling ini. Jadi kula tak tanggone Mak Jah Bu melihat situasi malam hari. Lah jirine juga lontong mang wis le. Oh, jirine lontong kok. Boten Pas makan sego. nggih mengke dalu lontong tok didahar kalih sayur Ora. Nggih menang di dalam mriki mulai Saya kaki. kata jongko mangan ambek sego. Ngeten. Kaki saya bundar. Nah. Iki suasana ngarep omah ngene iki pemirsa. Iki bulan iki celirit cilik ngono, celirit to. Iki bulane nyelirit cilik. Dalam ibu cari anu teng tindak Jogja.
Rene yo. Rene yo. Shh. Iki lho Bu, tak njukuk motor. Ayo temen aja. Ya, ini lho cekelingnya deh. Ya, ibu satengno ngene. Eling. Bu Rana main aja. Shh. Ayo, Gage. Ono ing alam. Omahe Mbak Nurul kuwi buka oh. Buka Ibu, omahe Mbak Nurul kae. Aku kok kene Roy kok ning kamera. Iki ning kamera, delok ah. Buka piye? Delok ning kamera buka iki lho. Lho, iya tan. Sik nek diyo nang kene terus entar ngono aja. Ibu tak mencoba terok aja kan. Iso kan nek kali ngono kan? Iso kan? Yo. Ayo kan? Ayo, naik Intan. Intan nek ojo mbok pakai. Adek mbok apa? Iku lho apa jenenge? Onane buka apa? Lawang yo dulu. Yo. Oh iya, kan kok ora kae lho. Terus ayo mbok gedhekno le tan. Cilik ae. Emang dadi kamerane terus piye ki emang mbok gedhekno ki? Hasil karyane intene pemirsa. Di sini di rumah enek Bunda Dewi, enek Reva, Salwa, Ma Emi. Lah iki piye nasibe kamera? Pateni le. Pateni sik. Iya, Mak. Suasana malam pemirsa nggone Makja. Wong montore cek ning jaba kabeh ora dilebokno menjero, Mama. Cari anu buah kok pesenan. Oh, iya, Mak. Iki kok sampean lak nglebokno telu iki, Mak? Gak Mbak tak Kunci kabeh? kuning kak. Oh, iya. Kamu buahnya pati buahnya kudus lho, Mbak. Dek mau lawange bukaan bareng tak inguk dadak anu kuwi dapure anu, Mak. Assalamualaikum, Mak. Ternyata dapure Bu Carik mekan. Berarti lah enek. Mas Maga. Oh, ada Mas Maga. Gak ikut lah. Muni ngene. Bu, anu pintune Bu Carik ketok. Oh, berarti yo ada orang. Ya anu Mas Maga. Saya tak anu. Mama apa acara apa, Mama? Punya Bu Carik ya. Terima kasih ya. Ini Mak uangnya kelapa. Terima kasih. Matur nuwun. Suasanane malam lho, Mak. Ya, makasih ya. Mak Mama delok piye saiki ya. Apa yang kene? Dan juga, Mbak. Wis ngene jengok lho. Baik. Baik. Mbak sapa? Oh, Mbak Nang. Ya, udah pulang. Go kelinci. Kok iso kelinci lah, Dok? Bejo. Bejo kemayangan. Entar kalau mau ngambil. Besok Mak Jah masak nggo Ibu Carik. Enggak. Lah iki? Enggak. Iki Senin ki ngeloloni tak. Oh, ngeloloni sama Nadai. Jadi kedadapan, enggak. Nenek Kordenes rapi tenanan ya Allah. Ki suasana malam lho pemirsa. Ya. Apik, Mak. Tenang ya. Iya lah. Ada hiasannya. Ndi Dek? Iya, wis wis tak syuting iki. Iya. Ya. Jadi enggak pengen nyoba gue. Nggih sampun Mas. Dadine rapi pemirsa rumahe lho. Pak Silo wis berangkat ning Jakarta. Mbak Mas Dodi, Mas Dian berangkat sik. Duluan. Kuwi Mang Mak, sampeyan kingko nek gak ndang mbok Mak gak enek parutan klopone. Kuwi Mang tak bagi yo Mak yo. Aku karo Buke, terus Bunda Dewi Mang ambek Repa ambek Salwa inu i Mak Jah. Duduk ya. Heeh. Atek jerone gedange gedang rojo to Mbak. Iki wis tenan ya. Iya sah. lah. Selaki tek yo pinter yo Mak bantu ibune. Lah. Intan nek wis nglegenek ning kono ki piye? Kono dienggo duduk anu bubukan Mas Dodi ambek Mas Dian. Aku bubukan kono. Iya, Mak, pinuk Mak. Suasana malam. Nduk pinuk nduk enek kasure ning kene. Dadi rapi lho, Mak Jah. Cek peteng pemirsa sing kene iki kamare Mas Dodi. Lho. Di iya, Mak Jah. Wes sampean tutup ngono ya, Mak ya kae wisan. Iya, Mak. Wes ditinggal. Iya, ditinggal cah Mak Jah.
sampean rapopo mak, mbek Sela aku yo mbek Intan kok. Wong mencari nafkah kok yo Tan yo. Iya. Ini ya lah tak ngene. Tak nyuwun iki nek dingenekno kan ndek burung. Ya sakmene ta. Nek nggih. Makan sik ya. Aku melok ngicip. Ya enggak apa-apa. Ora apa-apa kok kita merah kon gawe anu kok. Tapi jalan kedua kok digoreng meneh ngene ya. Wis sik tak mencoba. Kerupuk enak kok kerupuk. Kayak kerupuk ku mak urang. Bawang. Heeh. Tapi tak bawang terang. Iki ada menu apik ya Mbak Yu. Dan yo Sak mak. kebo mang dhewe aku. Sama tak sak kebo. Ya Mbak ya tak kebo. Heeh. Kebo. Bisa minum tak ambilin ya. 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 Senengane Sela. Bapak yang dodolan krepes kuwi iki mangkale sebelah ndilan nduk aku mang goleki ning MI gak ketemuin nduk. Aku ning MI ki mang Mbak Intan, Mbak Intan. Jarene Mama ki ning MI ya. Tak goleki. Jare ciri-cirine ireng manis tak goleki wong sing ireng manis. Biasane hari iku biasane nek ngelokane Senin. Senin. Oh, ora mendino, Nduk. Ora. Walah, Nduk. Tiga. Ora bendino iki, Mama. Mbak Intan nih. Makasih, Mama. Mbak nek kuwi, Mbak. Tapi nek neng SD Heeh. biasane mulai sekolah mangkale ning ngarepan. Iya. Oh, ini ya, Mbak Yu. Kendane mak inu kok, Mak. 7 turunan ya, Mbak. 7 turunan, 5 belokan, 10 tanjakan. 3 belokan. Sing Dik Dewi enak Mbak Yun, jerone dikeki gedang, aku ngono. Gedang raja. Mak. Ki mang ning godhong, Mak. Anu klopone parut, Mama. Iya, tak ngene, Mbak. Aku mang tak irisi ngono kuwi nganggo peso atom ngono lho, Iya, Mak. Dadine ndekne gak kelet, Mama. Mbak. Wih. Iyalah. Walah, Mak kuwi sing sampean do beli. Sing gede tak kena Mama. Kan, apa wis. Ndak kasih ke sini. Aku mang kok lali rang gede arisan sisan ya, Mak. Sesuk ya, Mak, sampean rono ya. Heeh. Wis karek kurang saidik pemirsa. Intan wis selesai, wis entek kabeh. Karek Mbak Indah. Mbak Indah karek siji, Mbah Yi siji. Bunda ya wis entek Repa, Mak. Habis. Repa entek. Ya. Wis bar karek nggone Mbah Yi karo Mbak Indah. Ya. Tok. Mbak bakal kemangane Mbak Ila. Heeh. Oh, nasaran. Walah, Mak. apa? Matoh ya, Mak. Apa ini ya, Mbak? Enak, sedep. Orang maksudnya gak tuak tenanan Mboten, Mak. Tangannya bersih pemirsa. Bersih kok pemirsa. Tangannya Padahal gopok. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Ini pemirsa nih. Moto kebu. Tangan. Jere buwe enak Yun, sesuk gawe neh Yun. Nggih insyaallah. Bicangnya ada mayu, Mbak. Ini, Mbak. Pripun, Mak? Bicangnya ada yuk. Gedange raja pemirsa. Enak pemirsa. Ya. Pantesan Intan kok seneng aku ki ngono. Malam-malam makan ini dapat rezeki pemirsa. Alhamdulillah rezeki paringi rezeki sehat ya Mak ya. Aku mah ngene, Mak Jah bismillah numpak motor ning Bruke iso aku kudu belajar cah. Walah aku tenang Mak, Intan tak goncekno. Tan meneng aja obah. Tak goncekno Mak tek wis. Apa enggak bener. Penting tenang yo Mak yo. Penting tenang. Kita ngerti. Heeh. Tapi banyak ya enak gak langu ya, Mbak. Oga Mak, oga. Biasanya nek rasa piye, Mbak? Biasanya rontok-rontok let-let pahit kuwi gak yo Mak yo. Kuwi biyen saka bapake Mas Sajik Mak kuwi. Oke. Bapake Mas Sajik terus tak kok ning kulkas, tak wadahi plastik, tak kok ning kulkas. Tapi ya anak kulitnya mungkin. Ijene kulite Mak, ije utuh ngono. Ya apik warnane ya, Kak. Heeh. Uga ada piye-piye Kak. Iya. Ya, pemirsa nggih demikian cerita malam ini. Doa terbaik untuk kalian semua. Semoga sakit terlambat yang sembuh, pejuang garis doa segera diberikan semuanya yang saleh-saleh. Semoga yang saat ini doa-doanya belum diijabah, semoga diijabah Allah. Ampun kami pamit dulu ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Warahmatullahi wabarakatuh. Cus ya Mak ya. Enak ya, Dek.